Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bina'atlirullahillahi ta'ala irullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asyadili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmin Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin bin Yahya. Atalallahu umrah fi siyah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh taradawiyat al-asaniyah. Li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syari'in kal ardi lama gharibiha. Bariya bahriya khususan abana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina. Wa ustadzana wa masyayikhana. Wa masyayikhina wa liman ista'ana bisabih. Wa khususan sayyid dzaritam an-nasu'id dunia. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumih wa maddana bi asrarih wa adalina min barakati fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa balagha tumakana ing kita apa anna Allah ta'ala azaba iku nyeksasin Allah qaryatan ing desa dia kang iku ing dalam qaryah samanya ta'asyara utawi 18 apane alfan sawune sayu penduduk maksudnya. Amalum utaya amal-amale ora sewu mau kamalil anbiya'i iku kaya amal-amale para nabi kaya annahum angin setuhune 18.000 iku mau kanu iku ana sapa penduduk iku mau iku la ya guna iku ora padha jengkel sapa 18 mau lillahi karena Gusti Allah. Fakat tabayyana mangka teman-teman nyata wattaga halan bertelawa annal amra apa sedune merintah bil ma'ruf kelawan kebagusan menahyilan nyegah anil munkar sayang munkaran iku la rukhsata iku ora ana kemurahan iku maujud ya hadin kedue wong suci fitar kia dalam ninggal amar ma'ruf nahi munkar endal qudrati nalikane mampu wal imkani memungkinkan. Jadi ini telah dijelaskan bahasanya Allah Ta'ala azaba qaryatan fiha samaniyata asyara alfan a'maluhum kamalil anbiya'i ghaira annahum kanu la yaghdabuna lillahi qad tabayyana wa tadhaha. Bahasanya Gusti Allah Ta'ala itu menyiksa suatu penduduk yang di dalamnya itu ana 18.000 manusia, ana 18.000 orang yang mana semuanya itu amal-amalnya seperti halnya kayak amalan nabi-nabi. Manane 18.000 iku mau rata-rata amale sregep-sregep lah. Amal bagusnya sregep-sregep, ngibadah sregep, ngajine sregep. Tapi 18.000 orang tersebut itu tidak peduli nek cara mana ana wong liya sing nglakoni Allah utawa ana wong liya sing lagi menceng sithik. Lah, orang-orang tersebut itu ora peduli. Maka saya ulangi. Suatu desa itu ana 18.000 orang.
18.000 orang amale kaya nabi-nabi. Mana ibadah sregep, ngajine sregep, golek ilmune ya sregep. Tapi Gusti Allah ngadab suatu desa tersebut. Mergo apa? Tidak lain mergo orang-orang tersebut iku jengkel. Cara mana? Orang ngurus liyane, cara mana ngono? Qad tabayyana wa tadhaha. Dan disinilah telah jelas, maknanya telah nyata bahasanya amar ma'ruf nahi mungkar iku wajib kanggone setiap orang. Maknanya kabeh wong mbah iku lanang mbah wedok iku kudu amar ma'ruf nahi mungkar. Ngajak liyane nek ana bature sing menggok sithik, cara mana dalane wis rada aneh sithik, ora lurus ning dalan sing bener, ya iku kudune dibenerno, saling mengingatkan cara mana ngono. Mergo amar ma'ruf nahi mungkar iku selagi awak dhewe mampu, selagi memungkinkan ya awak dhewe ya kudune amar ma'ruf nahi mungkar. Kaya dene dijelasno nek kudune awak dhewe setidaknya nganggo gerakan, cara mana nek awak dhewe nganggo tangan di apa dijewer sithik, cara mana ngono, ora gelem dijak angel, tidak memungkinkan. Maksudnya nek awak dhewe jewer ngono ki kok tidak memungkinkan nek wedi nek piye-piye awak dhewe ya nganggo ucapan lah. Terus nek awak dhewe nganggo ucapan juga tidak memungkinkan. Ya ade setidaknya ya apa jenenge atine iku ingkar lah nek ana wong sing nglakoni maksiat. Wa anna man astuna wa ada akan nyanyakan sapa man zalika ing mengkono amar ma'ruf nahi mungkar. Wa tasahalan gegampang sapa man fi dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Bahwa mengkono man iku mutahawinun iku wong sing remeh ya haqqillah kelawan hak Gusti Allah. Wa ghairu mu'azzimin lan orang ngegungaken li hurmati marang kemuliaan Gusti Allah. Terus seseorang kok ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar utawa tidak memperdulikan amar ma'ruf nahi mungkar, maka orang tersebut itu termasuk orang yang meremehkan hak Gusti Allah, meremehkan agama Gusti Allah. Termasuk wong sing ora gelem ngegongaken kemuliaan Gusti Allah. Mergo selagi orang tersebut mampu untuk amar ma'ruf nahi mungkar ya kudune dilakoni. Nek ora mampu ya setidaknya lah minimal atine iku ingkar lah. Ana wong nglakoni maksiat iku atine aja mensetujui kaya ngono iku. Kama yang bagi seperti yang telah dijelaskan kemarin, yaitu nek awak dhewe mampu ya nganggo tangan, nek ora mampu ya nganggo lisan lah, ucapan dia ngomong-ngomongi. Terus nek awak dhewe ngomong-ngomongi ya ora mampu, ya setidaknya ya atine iku aja mensetujui nek maksiat iku bener, atine awak dhewe kudune ingkar. Wa qad dha'ufa imanuhu wa qalla minallahi khaufuhu wa haya'uhu. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.